Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadi laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya wa la rasula ba'da. Amma ba'd. Dulur kula sedaya wonten pundi mawon, mugi-mugi wonten enjang menika kula panjenengan tansah manjataken puji lan syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lan wonten enjang menika mugi-mugi panjenengan sedaya tansah nggadahi sehat wal afiat, nggadahi rezeki ingkang barokah lan keluarga sedaya ingkang sae sanget. Dulur kula sedaya ingkang kula hormati, wonten enjang menika kula ajeng maringi kultum lan enjang menika kula wonten milya piyambak wonten latar. Wonten Quran niku Gusti Allah ngendika yen menika bab masalah Isra wal Mi'raj. Bilih wonten wekdal menika kula panjenengan tasih wonten wulan Rejab, nggih menika wulan kejadianipun nggih menika Isra wal Mi'raj. Gusti Allah nerangaken wonten Al-Qur'an ingkang uninipun A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil aqsa. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Ingkang artosipun Subhana, Maha suci Allah, alladzi asra, ingkang sampun nglampahaken abdihi kawulanipun minal masjidil haram ilal masjidil aqsa, saking masjid haram dumateng masjidil aqsa, alladzi barakna haulahu, ingkang sampun dipun barokai sekelilingipun, linuriyahu, supados delengaken melihatkan, min ayatina, saking ayat-ayatipun Gusti Allah, innahu, sak temene Gusti Allah niku huwas samiul basir, moho midhangetaken lan moho ningali. Dulur kula sedaya wonten pundi mawon, ayat menika bahas masalah Isra wal Mi'raj. Isra wal Mi'raj niku terjadi nggih menika wonten tahun ke-10 kenabian, nggih menika sampunipun Rasulullah lan umat Islam niku dipun boikot kalih tiyang kafir Quraisy sing laminipun nggih menika 3 tahun, mulai tahun ke-7, ke-8, ke-9 banjur pamanipun nggih menika Abu Thalib niku wafat, lan lajeng istrinipun nggih menika Siti Khadijah wafat. Akhirnya tiang kafir Quraisy niku maringi tekanan tambah saya wani kali Rasulullah lan kaum muslimin. Mergo pelindungipun Rasulullah niku nggih menika Abu Thalib niku sampun wafat. Akhirnya Gusti Allah niku kados maringi hiburan, maringi pelipur lara dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingkang sampun dipun terangaken wonten surat Al-Isra niku wau. Subhanalladzi, Maha suci, nggih menika Gusti Allah niku nerangaken dumateng sedaya manusia, sedaya makhlukipun, bilih Gusti Allah niku nggadahi sifat-sifat ingkang moho kemahaan, moho kuasa, moho maha mendengar, moho midhangetaken, moho ningali, lan sedaya moho-moho mawon.
Wonten ayat niki dipun sebat mawon subhana nggih menika maha suci. Bilih Gusti Allah niku nggadahi sifat-sifat ingkang unggul dumateng makhlukipun. Manungsa niku kula panjenengan niku menawi 700 tahun kepungkur niku dereng wonten wujudipun menawi tasih wujud atom partikel-partikel, tapi kalih Gusti Allah niku kalih kehendakipun akhirnya partikel-partikel niku diserap kalih tumbuhan kalih godhong-godhong akhirnya dadi woh-wohan. Wonten sing dados tela, wonten sing dados jambu lan liya-liyanipun. Akhirnya woh-wohan panganan niku dipun dhahar kalih wong tua kula panjenengan. Akhirnya nggih woh-wohan panganan niku dados saripati makanan ingkang dipun ngertosi nggih menika sperma napa indung telur. Akhirnya nggih sperma indung telur niku dipun temokaken akhirnya dados zigot, dados bayi lan dados menungso, dados kula panjenengan sedaya. Dados sedaya niku nggih merga kekuasaanipun Gusti Allah sing boten wonten sadurunge 700 tahun kepungkur niku kula panjenengan boten wonten wujudipun akhirnya sakniki niku sampun dados menungso ingkang nggadahi karep, nggadahi kepinginan. Sekam mekaten ugi nggih nika alam semesta niku saderenge nggih mboten wonten, tapi kalih Gusti Allah idza arada saya ayyakul lahu kun fayakun. Gusti Allah niku kekuasaanipun bilih kepengin dadosaken napa-napa mawon kantun ngomong dadiya mila dadi alam semesta niki wau. Dados subhanallah niki maknanipun bilih Gusti Allah niku saged napa-napa mawon, saged nyiptakaken sing boten wonten dados enten niki wau. Subhana niku maknanipun kula panjenengan kedah imut bilih Gusti Allah niku maha kuasa, maha segala-galanipun. Subhanalladzi asra alladzi asra niku maknanipun Gusti Allah niku ingkang nglampahaken. Terus asra niku maknanipun senes kula mlampah tapi dilampahaken. Dados Nabi Muhammad niku mboten kepinginan iki ambak, tapi Nabi Muhammad niku dipun lampahaken kalih Gusti Allah. Mila kathah tiyang niku mboten percados. Abu Jahal niku sampunipun diceritakne masalah Isra Mi'raj niku langsung ngece kalih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lan para sahabat sing saderengenipun niku sampun iman dumateng Rasulullah akhirnya dados tiyang ingkang murtad merga dipun critani bilih Rasulullah niku sampun Isra melampah saking Masjidil Haram dumateng Masjidil Aqsa dumateng Sidratul Muntaha lan balik malih sing wekdalipun sewengi. Dados niku lek jaman biyen niku nggih mboten masuk akal. Tapi wonten surat niki dipun jelasaken bilih Nabi Muhammad niku alladzi asra dipun lampahaken. Dados mboten melampah kiambak. Nah, misale kula niku ngaku aku bar ke Amerika terus saiki terus langsung balik. Besok mang budal misale mambengi aku budal yang Amerika terus saiki wis balik meneh. Nah, niku Nabi dianggap goroh. Tapi lek misale kalimat niku dipun ganti misale kula dipun tumpakne kalih roket Falcon 9 gadahi Elon Musk yang Amerika harus ditumpakne malih dumateng Indonesia malih. Niku tasik saged masuk akal merga roket Falcon niku saged Indonesia saking teng Amerika niku saged dipun tempuh 30 menit mawon. Dadi mboten suwe. Dadi pulang pergi Amerika mriki niku menawi nggih lek terusane nggih setunggal jam mawon. Nah, niku. Tapi lek ngaku melampah kiambak niku nggih mboten mungkin. Merga
teng wonten ayat ini pun jelasaken alladzi asra bilih Nabi Muhammad niku dipun lampahaken dados objek mawon sing nglampahaken nggih menika iku subhanalladzi Gusti Allah ingkang gadahi kemahaan ingkang maha kuwasa lan moho-moho ingkang liya-liyane. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan. Subhanalladzi asra bi 'abdihi. Gusti Allah niku sampun nglampahaken abdihi hambanipun. Terus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku wonten ayat niki disebat bilih Rasulullah niku abdihi hambanipun, kawulanipun. Terus niku maksudipun ngemutaken dumateng kula panjenengan sedaya. Bilih menungso niku ibaratipun derajate nabi. Derajate sampun munggah langit sak pitu niku derajate tetep abdihi nggih menika kawulanipun. Niku dados abdihi ayat niku ngemutaken bilih mukjizat napa mawon, mukjizat sing diparingi Gusti Allah dumateng para nabi niku mboten ndamelaken para nabi rasul niku dados tiyang ingkang luweh napa malah dipun pertuhankan. Kados wonten agama liyanipun niku Nabi Isa niku ingkang dipun sebat wonten bahasa Yunani niku Yesus Kristus niku nggadahi mukjizat ingkang hebat. Nggadahi mukjizat tasih alit niku saged ngomong tasih bayi. Lahir tanpa lantaran bapak. Terus saged nguripne tiang mati. Tiang mati niku diusap langsung urip malih, gesang malih. Tiang sakit kusta niku diusap langsung mantun. Tiang wuto niku diusap langsung saged ningali. Tapi mukjizat ingkang ageng niku akhirnya kalih umatipun, sebagian umatipun Nabi Isa ingkang disebut Yesus niku akhirnya dipun sembah. Sami kados Buddha Gautama niku tiyang ingkang sae ingkang alim tapi kalih umate niku dipun sembah, dipun damelne patung lan liya-liyane. Bahkan Maradona pun disembah, Mahatma Gandhi disembah. Padahal niku menungso. Terus menungso niku napa mawon kehebatanipun. Misalnya dadi kiai niku nggih mboten saged terus njaluk dipun puji, njaluk dipun sembah. Napa kados Firaun niku pun dadi rajane raja akhirnya ngaku dadi pangeran. Niku mboten saged. Terus senajan Nabi Muhammad niku sampun dipun angkat dumateng langit ketujuh, dumateng Sidratul Muntaha, niku tasih kalih Gusti Allah disebut sebat abdihi, nggih menika kawulanipun. Kawula alit, kawula ageng, abdi dalem. Terus napa mawon kula panjenengan niku kedah imut bilih kula panjenengan niku statusipun teng donya niku nggih menika abdihi. Kawulane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam, wonten ing perjalanan wonten ing dalu. Sakjanipun Isra niku maknanipun nggih perjalanan sing dipun lampahi wonten wekdal dalu. Tapi damel ayat ini wonten ayat niki dipun paringi keterangan tambahan. Isra bil lail, nggih menika perjalanan malam di malam hari nggih. Niku kersane gampangaken memahami bilih kedadiane Isra dan Mi'raj niku wonten wekdal dalu. Subhanalladzi asra bi 'abdil lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Saking Masjidil Haram dumateng Masjidil Aqsa. Masjidil Haram Masjidil Aqsa niku jarakipun nggih menika kurang langkung 1.100
1.200 kilometer. Nah, niku lek budal mulih niku lek numpak unta niku tirose niku sekitar 1 wulan. Jadi 2 minggu niku melampahi budal 2 minggu niku wangsulipun. Tapi mergo wonten Isra dan Mi'raj niku Nabi Muhammad nyritakaken bilih niku dipun lampahi sewengi mawon. Mila kathah yang ingkang boten percados. Abu Jahal boten percados. Sebagian sahabat ingkang sampun iman pun akhirnya dados tiyang murtad. Niku nggih jaman semono niku nggih perjalanan Masjidil Haram, Masjidil Aqsa niku nggih niku wektalipun pulang pergi niku 1 wulan. Masjidil Haram ila Masjidil Aqsa niku maknanipun dados Nabi Ibrahim niku nggadahi yoga niku nggih menika kalih nggih menika Nabi Ismail. Nabi Ismail niku penghulunipun bangsa Arab. Sing nomor kalih nggih menika Nabi Ishak. Nabi Ishak niku penghulunipun nggih menika Bani Israel. Sakjane nggih Bani Israel niku maknanipun anak putune Nabi Yakub. Jadi jenis anak putri Nabi Ishak tapi Nabi Yakub. Mergo nggih Nabi Yakub niku dipun sebat sebagai Israel. Niku tiyang ingkang seneng melampah wonten dalu. Jadi tiyang nomaden. Terus Nabi Yakub niku teng daerah Kan'an baru terus yogane niku Nabi Yusuf niku pindah teng Mesir. Akhirnya zaman Nabi Musa niku akhirnya dipun pindah malih dumateng menika Masjidil Aqsa. Napa ingkang dipun kenal Yerusalem napa Darussalam. Terus sedaya nabi niku bakdanipun Nabi Yakub niku Nabi Yakub, Yusuf, Ayub sampai Musa, Sulaiman, Nabi Dawud, Ilyasa, Zakaria, Yahya, Isa niku sedaya manggonipun nggih menika wonten Yerusalem, nggih menika wonten daerah Masjidil Aqsa. Nah, masalahipun para nabi niku, para bangsa Israel niku sampun dipun wenehi berita bilih mungkin nabi terakhir niku Gusti Allah bahkan ngutus nabi terakhir ingkang naminipun nggih menika Ahmad. Mila bangsa Israel niku sedaya kathah sing pengin bilih sing dipun utus nabi niku nggih anak putune tiyang Israel niku. Tapi nggih takdiripun Gusti Allah sing kang dipun utus nabi terakhir niku nggih menika Nabi Muhammad ingkang saking bangsa Arab, saking jaluripun Nabi Ismail. Terus minal Masjidil Haram ila Masjidil Aqsa niku ngemutaken bilih risalahipun ingkang diputa Nabi Muhammad niku sami kalih risalahipun ingkang diputa kalih Nabi Isa, Nabi Musa, Nabi Yusuf lan saterusipun. Terus risalah ingkang mandhap wonten daerah Arab Masjidil Haram niku sami sejatosipun kalih risalah ingkang dipun mandhapaken dumateng para nabi ingkang kathah wonten daerah Masjidil Aqsa napa daerah bangsanipun bangsa Israel niku wau. Terus sedaya risalah niku nggih menika risalah Islam. Nggih menika ingkang intinipun nggih menika la ilaha illallah, bertauhid dumateng Gusti Allah. Bilih pangeran niku Allah Subhanahu wa taala. Lan risalah-risalah ingkang lain ingkang gadhahi kemusyrikan kados nyembah para nabi, nyembah patung lan liya-liya niku termasuk risalah-risalah ingkang
salah. Terus minal Masjidil Haram ila Masjidil Aqsa niku pilih Masjidil Haram Masjidil Aqsa niku nggih tetep dados pusatipun agama Islam. Nggih menika agamanipun Gusti Allah zat ingkang Maha Kuwasa niku. Alladzi barokna khaulahu, ingkang sampun dipun barokahi sekelilingipun. Terus Masjidil Haram, Masjidil Aqsa niku daerahipun termasuk daerah ingkang dipun barokahi. Barokah niku maknanipun barang ingkang sekedhik tapi nggadahi manfaat ingkang sae, nggadahi manfaat ingkang kathah. Maksudipun senajan tanah Arab Masjidil Haram, Masjidil Aqsa niku ibarate tanah watu, tanah pasir, kados mboten-mboten penguripan, tapi niku ibarate barang ingkang sekedhik tapi nggadahi manfaat ingkang kathah sanget. Sedaya tiyang niku biyen niku pados minyak niku nggih pusate teng mriku teng daerah Arab, tiyang Amerika, tiyang Eropa, tiyang India, Cina, Jepang niku mereka tiang-tiang niku saged urip, saged nggadahi lampu, saged nggadahi mobil, saged melampah niku merga nggadahi minyak ingkang dipun tumbas saking daerah Arab niku wau. Niku salah sijinipun barokahipun tanah Masjidil Haram ila Masjidil Aqsa. Senajan tanah niku watu-watu, pasir-pasir, tapi tanduran-tanduran nggih saged gesang. Kula panjenengan sering tumbas kurma. Padahal kurma niku nggih saking mriku. Ada tiyang Arab menawi mboten wonten ingkang tumbas jambu saking Indonesia. Padahal Indonesia niku daerah tropis, daerah ingkang subur. Kudune luwih Indonesia ini kudune luwih produktif timbangane negara mriku. Tapi negara Arab niku senajan kondisine mekaten kados daerah ingkang tandus tiyang mati, tapi tasik maringi manfaat ingkang kathah dumateng sedaya menungso. Maringi manfaat saking minyakipun, maringi manfaat saking wowohan lan sak liyanipun. Alladzi barokna haulahu linuriyahu min ayatina. Supados Gusti Allah niku maringi melihatkan ayat-ayatipun, ayat-ayat tanda-tandanipun kekuasaanipun Allah Subhanahu wa taala. Terus wonten Isra wal Mi'raj niku Gusti Allah pertama niku ningalaken dumateng Rasulullah senajan urip teng negara Mekah, bangsa Quraisy niku dikuyo-kuyo, dipun susahaken, tapi Gusti Allah niku maringi ningalipun kekuasaane Gusti Allah, ayat-ayatipun saged nglampahaken Rasulullah saking Masjidil Haram dumateng Masjidil Aqsa niku sing suwene mek sewengi mawon, lan sampai dipun mi'rajaken nggih menika munggah dumateng Sidratul Muntaha lan dipun tingalaken kalih Gusti Allah niku swarga, neraka lan sak isinipun swarga lan neraka niku. Terus sedaya tanda-tanda ayat-ayatipun Gusti Allah dipun pirsani dumateng Rasulullah ayat-ayat niku. Innahu huwas samiul basir. Sak temene Gusti Allah niku As-Sami nggih menika maha midhangetaken, Al-Basir nggih menika maha ningali. Terus nggih ngimutaken kathah tiyang ingkang ngrumpi mulai zaman Rasulullah niku Abu Jahal niku sak sampunipun mireng berita Isra niku langsung kados tiyang ingkang ngolok dumateng Rasulullah lan langsung nyiaraken berita Isra wal Mi'raj niku dumateng tiyang-tiyang liyane. Akhirnya sebagian tiyang-tiyang liyane niku sami sing saderenge iman dados tiyang ingkang murtad. Nah, niku dados berita ingkang ageng waktu zaman sakniki sak semono niku.
ngantos sakniku tiang-tiang ingkang ateis, tiang-tiang ingkang boten iman niku sering mencibir. Niku ngomongi lek Isra Mi'raj niku termasuk kebohongan. Nah, sedaya omongane mulai tiang-tiang ingkang kafir zaman Rasul sampai zaman saat niku sedaya omongan-omongan niku innahu wassamiul bilih Gusti Allah niku midhangetaken sedaya ngrumpi omongan-omongan tiang-tiang niku al-basir lan ningali napa mawon ingkang dipun lampahi napa dipun lakoni tiang-tiang ingkang kafir ingkang boten percaya dumateng Isra wal Mi'raj niku. Dulur kula sedaya ingkang kawula hormati, Isra wal Mi'raj niku ingkang oleh-olehipun nggih menika Gusti Rasulullah lan umat Islam niku dipun paringi kewajiban nggih menika salat gangsal wekdal. Nah, singkatipun salat niku termasuk dados tiang agama, dados tonggake agama. Ya ingkang melaksanakan salat niku sing tiang ingkang mendirikan agama, lan sing ninggalaken salat niku termasuk tiang ingkang agamane niku boten komplit niku. Lan salat niku kalih Gusti Allah dipun terangaken inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Bilih salat niku saged mencegah perbuatan ingkang keji lan mungkar. Wasta'inu bis sabri was shalah, lan nyuwun pitulungan damel sabar kanthi sabar lan salat. Lan wonten hadis danipun as-sholatu mi'rajul mukminin. Bilih salat niku mi'rajipun tiang-tiang ingkang iman. Dados tiang ingkang ngadhep Gusti Allah niku nggih dalane niku salat. Salat niku termasuk cara ingkang bener dumateng ngabdi, dumateng nyuwun, dumateng nyembah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dulur kula sedaya ingkang kawula hormati, mengkaten kutun kula wonten ing menika mugi-mugi nggadahi manfaat dumateng kula panjenengan sedaya lan bilih wonten kekilafan, wonten kekirangan kula nyuwun pangapunten ingkang sakadang-kadangipun lan kula akhiri billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.